Mas wong kuning ora nyawang ora nyanding ora nyawang ora nyanding pacarku sing ayu cangkeme dicakar kucing cangkeme kan iki cara moto udah ni Mas wong ayu ora mesem ora gemuyu ora mesem ora gemuyu lambene dicapit yuyu lambene Mas wong manis ora mesem ora mringis ora mesem ora mringis nek tresna bawur mbok aja lami yen tresna mbok aja lami beda-beda kaya bubune salah-salah tahu kayak itu Bu Sari ayo masak ayo kan terus ramane lagi nangguri gue lagi datang bikin lagi tapak nangaring batir darah mereka darah jadi budawan dimasuki jadi ramane jadi gede wong anak bareng inyong sih istilahnya jadi wakil ramane ini garek iya kan nyontek metu ya kan bawor acaranya apa kan acaranya ini buka bersama buka bersama antarane ya gue kru keluarga Sekar Gimbal mau nyong ya buka bersama karo Kamaksen ojo ing bulan poso ya kan nang bulan
puasa itu. Ngerti tegese poso rek? Ora ngerti kok sing pinter pos, tegese mandeg so pirasa. Kudu mandeg rasa hawa lan nafsu dideg. Oh iya, mulane ana pitembungan padha gulang ning kalbu. Insas mito amrilante. Ojo pijer mananendra kaprawiran dekasti. Pesunan sariranira sudanen dahar lan buli. Tundane anggere wong gelem prihatin, entuk-entukane kanugrahan saka Gusti Ing Akarya Jagat Kang Bawor. Cocok iya ayo. Ora susah kaken werna-werna ya. Siti sikus tak degenau ning nyekel konsep petur awasari pendengar iki. Oh iya. Ayo bagus jumeneng, Mbak. Sugeng dalu Kang Bawor. Udah kangen karo sunung. Udah waring nyombo. Wong kok sing ditekna ya kodi. Oh iya. Ketone kaya nu sumringah banget rasane jenengan kok. Ya sumringah kok ditanggap iku. Oh ditanggap, alhamdulillah nggih Jaris. Pokoke kesuwun banget lagi Kang Bawor. Iya. Mangga itu salam Gusti ingkang sami ngene ini. Sing tesi lenggah menika. Oh, tesi kata banget niki Kang Bawor. Dasare ngising nyengkuyung nggih menika nggih tesi kata Kang Bawor. Nggih, kados to menika para pepunden dalang ugi tesi nenggani Pak Dalang Turiman menika. Nggih, tesi lenggah wonten ngajeng. Panuki Pak Dalang Riyon menika ugi tesi nglenggah. Mangke kanca-kanca pemadi kene Mas Eko ken minggah panggung. Oh nggih, Ketang sepadang boten ketang sepenginan kon nembang karo singgih sing ayu-ayu iki. Dah, nggih. Ya mengko safari karo kokon ngethoprak. Yo aja ketoprak lho. Mas Dalang Ulum menika kita sing nenggani. Nah, nggih. Matur suwun niku. Oh, dawuh saking Pak Eko menika Mas Ulum ken minggah wonten panggung nggih. Nggih monggo Dimas Ulum dalam sande. Pak Wido kok pilih tesil kali Pak Wido menika monggo. Kali Mas Dalang Riyo ugi dawuh saking Pak Eko menika. Ayo Mas Riyon. Sing dalu Roko Mas Wido, Dimas Ulum lan Dimas Riyon Amburo. Wilu sing dalu. Iki monggo mari dawuh. Niki Mas Eko duitnya akeh temen sing bisa nanggap dalam pitu. Tapi cara tak biji niki juara siji dalang sing nom dewek niki. Juara siji. Wong sinden ben nanti alian. Padahal niki saya manggon nang Jakarta Wiwin Sindo Kemanjuran nyong wis kenal. Nyong jane naksir karo Wiwin tapi bareng Manuel Mayang terus pindah maringane wis patah hati pokoke iki. Kula mboten saged matur napa-napa. Lah. Nek ndak nutupi sinden. Niku Mas Ulum riyen, Mas Ulum riyen. Monggo Dimas Ulum saking Banyumas. Inggih. Mari dawuh Mas.
Wah, jan luar biasa sangat niki wonten Jatirata Wekdalang Eko Suwaryo nganaken temu kangen nggih Pak. Kali penggemar lan ugi buka bersama kali kru Sekar Bima alhamdulillah. Niki malah jan udah tembe pertama niki nonton Wekdalang Iman Bawor jan luar biasa. Nutup banget nggih Pak, jan nutup. Nggih jan luar biasa. Nggih maksudipun. Nggih. Mugi-mugi apa jenengan panjang yuswa. Amin amin nggih. Oh, Pak Rion niku Pak Monggo Rion. Mas Rio Ambono Mas. Wilujeng dalu. Hanya bilu jendalu. Sehat, Pak. Hanya sehat, jenengan sehat. nggih. Sehat. Nggih. Syukur. Nggih, sae, Pak. Matur suwun. Nggih, monggo. Paling dawuh napa? Boten pun sae. Oh, nggih. Mas Bawor, Niku ya, kepripun rasane? dirasane iki biasa mawon. Sing bener. Jan biasa mawon. Sing bener lah. Oh, niki sing ajeng ndem duit niki Bu Wiwin. Niki Sinden Wiwin diparingi mic. Lo tak wawancara dhisik. Monggo dipun dirwae. Kula nuwun. Kula tak takon sebabnya apa jenengan pindah maring ngene alasane apa kepriwe? Wong mau nang kana gena-gena tak pandeng sandinge Trismi kok pindah maring ngene si kepriwe? Uang berbicara. Ora lah. Anu pun disawer kan. Oh, disawer sing nyawer? Mas Bawor. Pak Oh, Bawor. bukan sampean, Bapak. Nggih Bapak, nggih Pak. Iya, Bu. Kan Bapak Dalang, Bapak Kadus, Bapak Sinto. Bapak Evarel yo ora nang kene. Nanti ini sing nyemplung itu gawean ya, Bu. Ya ngono gawe. Bor, niki pangapunten wau wonten pepundhen rawuh perwakilan dari Dewan Kebudayaan Daerah Kebumen. Matur suwun tepuk Pak Jon Silombo dan Ibu Wiji Winaras. Neng pangapunten iki terus wau kondur karena besok pagi harus sudah meluncur ke Banjarnegara. Matur suwun sangat rawuhipun ini. Nggih. Wah niku Mas Ulum mawon kula wis Mas Uli, Mas Ulum niku Mas Ulum. alam-alaman. Mas Ulum makin golek cindet sing wani nyemplung kali. Sehidup semati niku nggih Pak. Sehidup semati. Nggih. Enggak Mas Ulum paring dawuh. Mangga paring dawuh nama ajeng tembang nama ajeng duet iki. Allah Jon. Bawono. Suntuk nama beriku. Nggih. Mangga tunduk Karto Diwiryo. Sing kelabase niku mawon. Umpak-umpakan kados sang nambar nggih Pak. Dados patetan. Jadi tiga nggih. 6 paten 6. Los mangetan sun begat bekalan karyo kandheng ing lakune gunung kendheng maling ono satria lagya maratopo ratapane sang
kanggo Mas Rion suluk. Nggih monggo Mas Rion. Mas Bawor, Iya, kali pengumuman. mangga. Ngenjing malam Minggu tanggal 14 Maret Oke. acaranya sami kados niki. Oke. Eh, Ya. buka bersama, dilanjutkan pertunjukan kaya niki teng daleme Mbah Suman malam minggunya. Nah niku dalang-dalang sing pada nggih. Sing benjang kagungan wekdal monggo katuran rawuh teng daleme Mbah Suman. Nggih. Gua Mas Rion. Mangga jeneng suluk nama jeneng nek ini dari kayu renti nama Boten duwe, boten. Iki namung derek makayu bagyo Oh kemawon. nggih matur suwun Sampangke saking. niku pun wonten apa nggih? Generasi penerus dalang-dalang niku pun Terus? kata alhamdulillah Mas Iman nggih sampun ngawekani dados pangarsaning dalang-dalang nom-noman iki dalu menika. Nggih. Matur nuwun niku. Lan iki dumateng Sekar Bima matur nuwun niku apresiasi yang sangat sebesar-besarnya kepada Sekar Bima karena sudah nguri-uri penerus budaya. Karena semoga Sekar Bima selalu jaya di udara. Amin. Amin. Allahumma Amin. amin. Nggih. Ngaten kemawon. Nggih matur suwun dawuhipun daya-daya menawi kula sawang lare-lare muda niki pada senenge drama Korea. Lajeng montor-montoran ingkang boten pigunanipun ngantos dipun tangkep tentara jeng tawuran saking mbakwe kaya dolanan budaya. Nyatane bocah 15 malam minggu dabrongan cilik pada sinau kang sanggar dina Luar biasa. anjing agar mikir-mikir negara kan lagi pada perang negara dhewe moga-moga tentrem ayem tetep nguri-uri budaya tinggalane nenek moyang niku bagus menika wonten Niki nang Koprimin Nun Sewu niki apipun sampun radi enjang niki kan Nggih. kata penggemar kang badhe ngersakaken apa derek berisani sami sinten-sinten sami nyanyi nggih. Sahabat Mas Bawor. dilanjengaken kula pamit. Mas Rion. Nggih. Kula tak ngaturi bintang tamu. Oh nggih pripun? Pak Kodirun duet karo Bu Ambar. Oke. Wis ki main banget wis sebut lagune sekarepe kok Komandan Kodirun duet karo Bu Ambar. Mriki Pak Kodirun, Pak Komandan.